Pasukan jogetnya mana nih? Abote wong lanang yen duwe bojo bimbingan kudu iso sabar ora cemburuan yen tansah sugenan lan terus uring-uringan ora moga bubar anggone bebayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi sambil bergoyang kula biasane wengi yen kondur tanggapan pengen langsung sare wegah dijak kelonan apa maneh yen atine wong lanang manggung rono mrene cari perhatian apa maneh yen nganggo kambing cincang krang genit mripate goyangane merangsang 500.000 ya. Kulki goyang-goyang sajak disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis madhep banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan. Walah. Saiki teh. Yuk. Tarik 2000 Tadi tarik cintanya yuk. Pasukan joget. Ibu-ibu. Pengantennya mana sayang? Sini dong. Pengantennya sini dong. Joget pengantin. Yuk. Tarik Yuk. sayang. Mbak Eli sini Mbak Eli. Muter. Ditarik cintanya yuk. Abote wong lanang yen duwe bojo